Astagfirullahaladzim. Jamene turu lho. Turu ngoke kok ora bulat. Angin. Kaya wong iya saya jamene turu. Karena kali ta? Apa mancing ta? Nang kali gak mancing gak wedi ta. Siapa nak mancing? Ya kalah. Gede bukan bang Mas Sedih. Ya wae do antri. Loh. Iwak kok antri apa? BLT. Kuwi sing antri ki aku, BLT. Kondi lho. Omah. Wah, anak ngomongi sesedih kok gak rene. Limen. Masalahmu masa jangan limen. Masalahmu ben supaya lah. Aku wis apa? Lah sing dhisik kan piye rong baleno. Sing dhisik kan yo di dalam catatan Pak enggak sih enak. Ning catatan sih enak. Sing dhisik. Terus sing catatan ki mesti aku kudu awakmu. Lho, kan aku yo melok nyatet. Ben opo? Ya ben gak lali. Nek duwe disambutan. Upacara ujel upacara utang iki tak wis ngene aku mau duit poga ngono taksi ini tapi udah jaminan nih wis no iki banda aku yo ana iki jaminan wis nyo wis krok iki kan iki tok jaminan iki biasanya kan apa sertifikat oh ini psikopat sertifikat minimal GPKB BPKB utawa emas apa-apa lha jaminan kok helm lho cek tanggal aku mau duwe mas-masan duwe BPKB duwe sertifikat gak nyelih awakmu kok iso duwemu yo wong iki bandaku astagfirullahaladzim aku mau jalan helm tok motor lho nyapa anggekmu nilai kan rap aja disawang helmnya kopi rupanya ya apa sing percaya karo aku saling menjaga kepercayaan demi sahabat dan teman lah itu ya kan yang mergo percaya awakmu lah malah percaya iki tomong percaya kan juga tak helm jaminan lho percaya kira-kira jangan siapa yang ini juga ya kalau saya kan ya orang apa ini buat salah apa helm oh gak podo dari bang ini kan silap dingin bareng kemari ya saya kurang kira satu belum gak terus wis gak gelem wis. Cek tak kok kate kowe gak gelem ya wis nek iku wis. Ya Allah. Sampe. Wis ngono kok. Wis ya. Ya. Oh, ya balik. Percaya lho ya. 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 Iso kurang maneh. Gak kurang. Lah iki khusus nang kutho. Lah iya nek desa yo rene kok iso mlebu pulpen. Ya nang gudang to. Lah anakmu sak mati kan kok. Orang ini nebuk utang aku. Lah apa? Orang helm. Iya. Lah karepmu piye? Nilai helmnya. Ya. Oh, saya tak dibeli helm ya. Lah apa sih helmku helm? Lah apa kok helmku gede nang nang dasku? Iso. Lah terpasangnya. Kita selesai ya. Oh, kita ke polisi kalau urusan duit maneh, kalau tak sambat ini bingung maneh, lesu maneh, marah-marah maneh. Gak suka aku ngono iki. Kok iso ACC iki? Iya iya. Ngorsakne aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang. Lah jadi kene to kowe iki, Mang. Nyapa? Tak bensin. Lah iki mau dikenek. Yo, kok ngene gak iso muni ya. Kono ana bakul bensin. Ada bakul bensin. Terus? Itu kono. Loh. Itu wae.
Dari kasih 5. Sisi. Remuk aku ora punya asine. Tak literan. Pinter ae. Ora 14.000. Wis. Jadi 14 karo ke mau. Kuwi jane juru kunci ta ya wedhus 2000-an iki. Wis kuwi wis. Tuntun ngono. Ah.